Iku paling angel. Artinya ngene, kita nak ismuni iman yo diuji be pangeran. Tapi senajan tu diuji, kita ora lulus lah, tetap sujud kita iku bener. Mergo kita nyujudi zat sing hak. Mulane kula nu yakin wis tak Gusti bahak ni mboten lulus lah ibadah teng jenengan. Tapi ibadah teng jenengan mesti bener, mergo jenengan pantas disujudi, pantas diibad. Faham niku maksud. Mun yakin nggih. Enak. Mulane qauluhul hak. Mulane warqa'u ma'ar Rokin sekon rukuk ya rukuk, serasa mikir ditompo tau cangkeman. Sujud ya sujud, terus mikir ketompo tau orang apa? Mengapa kalau sujud tak gegam? Kalau makmum rukin ya tau, Mustafa ya tak pada terus imamnya rasa, mereka raine kok ISIS ini ya rasa rapi. Nak saya rukin, wah imamnya liberal. Ya rahmu, nak serah tak pikiran. Pokoknya yang sujud ya apa? Imamnya sujud, imamnya apa? Sujud nak kesuwen yang mau kita ketun. Sujud kau dapat. Mau nanya dengan terkulon. Boy kulo suwon senang pangeran sing tenanan. Nak sampean muni siji tabas siji luru. Ada rano sing bayar. Mosok sujud mesti bener sampean ket. Mana kulo suwon. Dia nak sanjian pengen senang pangeran tenan. Wis rasa wedi sul khotimah, rasa wedi neraka. Ciri utama song senang pangeran ku Allah ta khofu. Wala tahzanu ala inna awliya Allah ila khaufun alaihim wala biasan. Nek wali tenan yo ora diwedi, ora duwe susah. Ana wong sujud kok wedi. Engko nang suul khotimah, engko nang tetep ora ditampa pengiran. Berarti ge jek di khauf duwe su. Samestine kaya nek sujud yang tur nuwun Gusti, matur nuwun sanget kula sumpun nang jenengan tetir sujud. Wong seneng tek kok. Mung jenengan kok tetir kula napa? Malane Zainal Abidin, Sayyid Ali Zainal Abidin nak sholat sedina ping 1000. Ping pirohen? Iku ora kok gara-gara niat 1000 mboten. Kula nate diceritani bapak nu ndek niku mau sholat 2 rakaat. Bareng sholat 2 rakaat tu nangis matur nuwun Gusti jenengan nedir kula sholat. Bukti syukur kula teng jenengan jenengan nedir sholat. Kula sholat malih 2 rakaat. Bareng sholat malih 2 rakaat, matur nuwun Gusti jenengan nedir kula nambahi sholat. Kula syukur sholat meneh. Nanti akhirnya 1000 ora krasa. Kau tahu ngelakon ini. Imam lagi 6, wis piro atau pikir. Ngok lagi wis piro kurang piro. Bari kok ora barbar. Ngono kok ora men dadi wali innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Karwan kula misalnya salat rapati bener lewat jalur wali lewat jalur ulama, lha kok jalur apa itu? Jalur sabar kiri ora sabar. Sugih lomo ya ora sugih. Ayo melah jalur apa? Wali kan syaratnya atau lewat jalur ulama sugih lomo tiris sabar melalui jalur timus ya ulama rapal jalalen jalur fakir sabar ya ora gampang sugih lomo tapi lomo nang sugih zaman akhir paling sambil jat sing dilomakno 100 juta sekakian zaman Abu Bakar tiris sak miliar 300 miliar kan Kanjeng Nabi ana to lomo nang zaman akhir oh diusir bojone yakin. Abu Bakar di dunia tidak ada KPP Kanjeng Nabi. Abu Bakar keluarga mau digali apa? Kalau digali kali, apa apa wa rasul? Mana ini? Mus, misalnya Bu Jom takut, kamu suka kayak rati duit? Terus tak terobos, ya aslinya ini serah duit. Malah fitnah, aslinya ini serah duit kamu ini. Paham gitu, terus ini kalau suwon kita anut ilmu hakikat. Pokoknya fa'lam annahu la ilaha illallah. Jadi gue kudu roh nak kabeh iku hakikat dunya la ilaha illallah mesti cek swarga cek neraka pokoke sementing la ilaha soal kowe salah jenenge manusa ya wastagfir lidza jadi fa'lam annahu la ilaha illallah wastagfir lam dikawali mu'minan nah dadi gamane hubungan pangeran ngaten la ilaha illallah la ilaha illallah wes kowe yakin iku mesti bener wong iku kaulul hak kalimatul haqqin aliyah nahya wa aliyah nam terus kowe ning dosa misale hen Gusti kula tapi nate sering kula teng prapatan wong blodor-blodor kene Gus. Astagfirullah. Bari kowe itu mau niki profesional Gusti. Kalimat wau thayyibah lulus Gusti. Soal salah kula nggih astau. Sehingga jelas ukurannya jelas. Sing hak yo tetep hak, sing kepentingan kita di sepuro yo muni. Napa astau? Aja dicampur aduk. Jenengan tarani pangeran syaratnya nyepuro kula. Nak mboten nggih mboten lho yo neraka ge malah. Ngakoni pangeran jadi talek. Faham tidak maksud? Lain faham anahu la ilaha illallah. Soal ana salah yo wastagfir. Tidak. Gampang tuh ajaran gue. Gampang banget. Terus gampang bener. Gue sesuai Quran hadis.